prajuritipun ingkang sawu kesasar lan madosi kéwan kanggé diburu. Nanging piyambakipun sedaya boten manggihaken setunggaling kéwanipun. Dumugi satunggaling kala, salah setunggal saking piyambakipun sedaya kepanggih kalih mbok rondo ingkang ajeng nginggahaken pangeran dados lare angkatipun. Poli, mana ini sih Pol? Duh, main di sini bocah iki. Pangeran, sampean neng dhisik iki. Duh, kowe iku hati-hati ta, Pol. Sepurane aku ora ngerti kok. Ternyata Pol, aku harap cerita. Kenapa sih? Kok jenenge anak kewan ya? Yo ora kewan. Kan wedi karo rene sampean. Oh, kurang ajar lah, gantengnya kalau ngene sapa sing ra gelem. Sepurane pangeran, biyen-biyen. Mulane to sampean niku ndang golek jodoh. Oh iya, Pol. Golekno ndang, kan kowe reti seleraku. Siap. Apa sing boy final kan? Iya, Pol. Coba sih iku. Arti aku pangeran. Mbok nyun sewu. Mbok. Oh, budek. Apa to, Le? Waduh, pangeran, aku ora melu-melu yo. Anu mbok kula mboten gadah sapa-sapa, kula nggih dhewean. Walah, Le. Lah nek ngono gelem ra dadi anak angkate Mbok. Wah, Mbok, kula purun, Mbok. Ya wis, Le, nek ngono melu mboke mulih. Ora. Guys, ana woro-woro. Rondo dadapan gawe sayembara golek jodoh. Jadi ibu-ibu sing duwe anake sing ayu-ayu dan melu sayembarae andi-andi rumut. Wah, ono kesempatan dewe jodoh ke anak-anakmu iki. Sasampunipun mireng menawi saleresipun wonten sayembara jodoh. Ibu Klenteng sengkuyung sanget kangge maringi ngertosaken dhateng lare-larenipun inggih punika klenteng abang, ijo lan biru. Nanging lare angkatipun klenteng kuning ugi badhe ndereki sayembara kasebut. Anak-anakku sing ayu-ayu rene, Nduk. Nggih, anak apa to, Bu? Iki lho, Nduk, ana berita sing ponteng banget. Berita apa to, Bu? Ana apa sih, Bu? Kok kayake kok ya heboh banget. Berarti to anake Mbok Rondo sing duwe desa dadapan duwe anak sing ganteng banget jenenge Andi Lumut. Oh, Andi Lumut. Ya gelem ta aku. Iya, iku lho ana sayembara Andi Lumut gek golek jodoh. Oh, ya aku tak sing dadi jodohe. Ya engko tak pacaki sing wayu kae kaya Barbie. Hah? Barbie apa to, Bu? Ya Barbie Kumalasari dong. Wah, yo aku tuh sing dipilih. Ayo. Oh, yo ra iso. Aku tuh sing dipilih. Kan awakku paling bahenol. Ra iso to, Mbak Yu sing dipilih aku lah. Aku kan paling cute. Kudune Mbak Yu ngalah karo aku. Kan aku paling tua saka kowe kabeh. Kowe iso ngajeni iki. Wis ta lah, ra usah tukeran. Anak ibu kabeh ayu-ayu. Wis ndang ning jero gawe dandan. Nggih, Bu. Klenteng abang, ijo lan biru nilaraken ibu lan mlebet kamar kagem mersiapaken sayembara kasebut. Klenteng kuning mirengaken obrol kasebut lan klenteng kuning ugi badhe nderek sayembara kasebut. Nanging ibu klenteng kagungan sikap boten adil kalian klenteng kuning. Bu, kalau badhe matur. Matur apa? Pokoke sampun nyapune. Ampun, Bu, ngeten, Bu. Kula nggih kepengin nderek sayembara Andi Lumut. Oh alah ya wis, engko gampang. Nggih, Bu. Muga-muga sing dadi jodohe Andi Lumut yaiku salah sijine anakku sing ayu-ayu, kudu klenteng kuning.
Klenteng kuning saben dintenipun ngresakaken dalem lan boten nate nyawa saketika. Lajeng klenteng kuning dhateng lepen kagem dirahi agungan. Dadak wonten setunggal paksi ingkang maringaken pecet kagem nulung klenteng kuning kangge ndereki sayembara kasebut. Cahayu, Apa itu? sawedi, aku manuk ajaib sing arep bantu awakmu. Bantu apa toh? Aku arep ngeki kowe pusaka tamponen. Muga-muga pusaka iku tetep kanggo kowe. Pusaka iki jenenge Petut Buyang, tamponen ya Cahayu. Nggih, Nuk, matur nuwun. Hati-hati gunanan pusaka kuwi kanggo kebersihan ya, Nduk. Nggih, matur nuwun. Kula matur nuwun lan nyuwun donga lan restune. Wonten lepon klenteng abang ijo lan biru bingung amargi lepon kenalan toya terus minggah dhateng daratan. Lajeng wonten setunggal kepiting raksasa lan piyambakipun sedaya ngajeng-ajeng dhateng kepiting kasebut kangge nulungipun. Nanging kepiting kasebut ngajeng-ajeng setunggaling imbalan ingkang dipun kedahaken ambung tangan prawan-prawan kasebut. Godhong waru bolong-bolong, bocah ayu moblong-moblong. Sopo kae sing teko? Kaline banjir. Iya, Mbak Yu, carane awake dhewe nyebrang. Iya, Mbak Yu, piye iki? Bisa-bisa awak dhewe ra sida melu sayembaran untuk rondo jajapan. Kosek-kosek kae ana yuyu kangkang toh? Wah iya, ayo njaluk tulung yuyu kangkang wae, Mbak Yu. Iya, yuyu kangkang, yuyu kangkang. Ana apa Cahayu ayu? Yuyu kangkang, aku njaluk tulung karo kowe, tulung seberang kayak aku lan adik-adikku lewat kali iki. Wah, abot banget ku Cahayu. Iso enek syarate enek imbalani. Imbalane apa toh? Kon bayar nganggo duit. Wah, kowe iki mata duitan. Ya wis lah, yen duit gampang, kok tak bayar. Yo, piro njalukmu, kok tak bayar. Dudu duit aku ora duwe. Hahaha. Halah, raten. Imbalane yaiku nganggo tanganmu. Hah? Apa? Tanganku ameh mbok apake? Ora tak kapak-kapake. Gur tak ambung sithik. Heh? Apa? Ih, emoh gilani. Yo, apa ora ana imbalan liyane? Mosok tanganku sing wangi iki mbok ambungi. Ya wis tak wegah. Wis imbalane tambah. Ya wis ning tangan wae tapi sedili tok. Wah, seneng banget bisa ngambung tangane Cahayu ayu. Wah, kok banjir to iki? Piye carane aku iso nyebrang? Wah, kae nek yuyu kangkang. Yuyu kangkang mrene yo. Aku njaluk tulung sebrangne kali iki. Wah, opo sebrang ke aku wegah. Alah, kowe kok jahat men to yuyu kangkang. Yen kuwi karepmu, aku arep gawe kali iki asat. Wah, opo yo iso? Klenteng kuning langsung mecetaken pecetipun dhateng lepon lan lepon kasebut dadak boten wonten toyanipun lan klenteng kuning mlampah nyabrang dhateng dusun seberang. Wonten dusun dadapan Mbak Rondo saweg nyabung griya wonten lebeting griya kasebut wonten andi-andi lumut. Dadak dugi rombongan klenteng ijo abang lan biru ingkang badhe nepangaken piyambakipun dados calon jodoh andi-andi lumut. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, sopo ya? Bu, klenteng abang. Kula klenteng ijo, Mbak. Lan kula klenteng biru, Mbak. Cawadana yu ayu, arep ngopo to iki? Melu sayembara supaya bisa jadi jodohnya andi-andi lumut, Mbak. Alah, melu sayembara to. Mbak.
wis tak colokno sik ya, Nduk. Wah, ora gelem iki, Nduk. Wah kurang ajar kowe iki. Aku ayu nengoknya diarani sisane yuyu kangkang. Coba kula, Mbok. Wah, iki ora gelem, Nduk. Mbok, coba kula. Waduh, Nduk, wong telu ora gelem kabeh kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sapa ya kuwi? Kula konten kuning, Mbok, badhe melu sayembara supaya bisa dadi jodohe Andi Lumut. Apa? Kowe kepengin jadi anakku? Ora salah ta kowe iki? Lah ya, rupamu wae elek, ambumu ora enak. Lah kae sing ayu wae ditolak apa meneh kowe? Kondisi, Mbok.
Mboten, Mbok, niki sampun pilihane kula. Oh, yen kuwi dadi pilihanmu le, simbok manut wae. Mbok, kula badhe ngomong jujur ngenani jati dirine kula. Apa kuwi, Ngger? Mbok, kula menika sakjane pangeran ingkang ngembara golek pengalaman urip lan sisihing urip. Hah? Pangeran? Pungkasanipun klenteng kuning lah ingkang dipunpilih dening ande-ande lumut. Saleresipun klenteng jene inggih punika putri Sekembaji lan ande-ande lumut inggih punika raja. Sanes soal paras kecantikan lah ingkang dipunpilih. Nanging bab kesetiaan lan jagi panggalih tanpa mbotenaken fisik setunggal kaliyan sanes. Waalaikumsalam, sapa ya kuwi? Yo, iku lho ana sayembara andi-andi lumut kayak golek jodoh. Oh, ya gelem ta.